kaya teleke manuk lho. Apa-apa tapi kan manis. Mangga. Ya. Melirik ya Om Yuda. Oke. Monggo sedaya. Joget kok. Mas sapa wis lali sliramu. Nek semana yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tatep tangan karo aku. Dadi opo kangenku kangen. Baliling Sapi rasane waktu biyen ucul dhewe ngangot terus eling kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Emas gelang alit ali-ali. Sadulur kangen kangen iki. Prasasat ngimpi durung bisa bali. Rasa kangen wis bisa mari. Beduke mikir kalau mereka apa, Mas? Apa wis lali sliramu. Asik. Semana yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine kali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Sapi rasane waktu biyen ucul dhewe banget terus eling kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Niken Salindri Wah. Kenyo Kediri Ambudaya ngrungkepi seni. Amin. Luar biasa. Tepuk tangannya mana? Masyarakat disapa dong Mbak Niken. Injih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun.
Agem bapak-bapak yang terhormat datang lenggah datang ajeng. Kula ngaturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, kelancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang penting doa terbaik. Alhamdulillah Mbak Niken. Ije apa? Ngawi iki gudange dalang. Di Ngawi kuwi arep golek dalang sing piye enak. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Ora perlu ada-ada dalang Ngawi apik-apik. Nggih, Kowe arep Mas. golek sing gremeng ya akeh. Sing butuhe nyapetne kleru ya enak. Ya ampun. Komplit pokoke. Kowe urung roh jenenge Mas Lasno to? Dereng. Wo, gondo glendem iki tenan. Iki dalang Werkudara iki. Wonge gedhi tapi suarane cilik. Lah iya. Anu kan. Nggih, Pak. Diringi gamelan rak wis kulino. Umum. Coba Musik, penonton, musik. penonton Diajak interaksi. Meneng sih. Jak interaksi. Delok neme pira pelok. Ayo nyanyi bareng karo Niken. Yo kanca neng kisik gembira karo keplok. 1, 2, 3. Yo kanca neng kisik Gembira alera plera banyune segara. Niken meneng. Yo. Banter. Awan trene mas nengah piap banyu pinalan ora jaman-jaman karame samguyu ngilangake rasa lengkralasa akin jawel mas cepel wis sore peting kelompok katon awe-awe brayogane Pampang gendang ya. bali wae dene sesuk-esuk Asik. Nyanyi bareng. Nyanyi bareng yuk. Yo kancane kisah gembira Lera-lera banyune segara Aklian numpak prau layar Ing dina minggu kepari wisata Saya, Pak. Wong Sakmenika keluargane sampun guyub rukun. Oke. Heeh. Wong Ngawi ya ngono kuwi. Nggih. Nom Kompak. tuwa cilik iso nembang kabeh. Nggih.
Ki. Napa malih? Sik. Musik. Kowe iso nembang apa? Iki ibu kan lenggah. Bu Oni, Bu Antok lenggah. Nggih. Nggih. Dilikke aja lali bekti karo ibune. Oh, Bekti karo mboke. Sik, Orjen meneng sik. Yo. Mbak Niken meneng. Penonton ibu-ibu bareng. Kasih ibu. Tak terhingga hanya tak harap pakai kurang banter aku budek. Ibu-ibu, bapak-bapak kabeh wong kowe yo duwe mbok. Lagu ki apik banget. Bareng kasih tak terhingga hanya memberi pakai sang surya tanpa dikendang koplo. Yo. ibu sepanjang bintang tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Ya ta, iki ambakno tembangno ya nduk nek nang dindi nggo Nggih. ngelikne ben bodho bekti Bekti kalih ibuke. tidak hanya ibu. Ya, lah sing angel ki bapak kuwi ora enek lagune. Enten. Ngesakne wong lan eneke wis modar rek. Bapak. Apa? Ora kuwi. Apa? Untuk ayah tercinta aku ingin bernyanyi walau hanya dalam mimpi. Wong wis modar rek. Tapi ya tak gawekne. Kasih bapak Asik. kanggo bojo anak direwangi saben bengi dadi panjak tapi uripe tetep ora penak. Semoga panjang umur kagem bapak-bapak sedaya. Oh iki lho. Wah, guru dhewe. Kok mboten pas ya, Pak? Polane Kok di- mboten pas? Jobek. Polane di- Lah iya bener. Kasih bapak kanggo ibu anak direwangi saben bengi dadi panjang. Bayarane ora patek penak. Pasti. Semoga bapak uripe panjang umur sedaya. Guri-guri kok plater. Bapak ya tak. Napa? Lagu sing viral. Nggih. Pelok maju bareng Mbak Niken. Oke. Apa? Ban tambal kuwi. Tukang tambal ban. Tukang tambal ban. Lah sakarepku ta cangkem-cangkemku dhewe kok. Ya wis tuwa Ayo. kene. Tuwa bathukmu. Jere Niken aku wis tuwa. Lah nggih. Lah ngeyel, Nduk. Wah. Lah apa sih iso? Ya tak peksa sok. Ya kur ning ngarep omah, carane ning ngarep lawang mung telat. Aku malah pengen lemes ngene iki. Engko nek waras nawakale ra karuan. Ayo, anu mbal tambal. Tukang tambal ban. Ayo Pak Nika. Cekae Pak Un Indonesia. Cekae. Aku iki tukang tambal ban
sambung pelok karo mondar. mak jedor dor bana baca wis mesti rezeki teko mak jedor kan baca maneh Esuk rezekine saya muga. oe Tambah muga. Tambah lomo. Tambah muga. Tambah lomo. Aku iki tukang tambal ban. Uripe untung-untungan. Duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang warman. aku iki tukang tambal ban rezeki untung-untungan wayah apik duit tukang tongan bareng apes wetengku rasa gontongan Luar biasa. Penonton ini tadi sampean tes Mas, pas mak jedor. Coba kompak apa ora? Sampean Mbak sini. Siapa? Sampean no? Aku toh. Iya toh. Sama tilung aku ngomong. Mbak. Dik niki, Dik. Mak jedor. Jangan kurang banter. Mas Pilok coba Mas Pilok. Nggih. Ulang nggih ganti Ya. mak jedor. Mantap Mas Pilok, Kompak. mantap. Coba aku. Emak jedor. Mantap. Ayo. Emak jedor. Loh. Kok ora kompak Iya, jelas? Iso apa ora kowe iki lho, iso apa ora? Iso. Mbak Dek nikah iki lho. Mak jedor. Kompak. Enak. Ayo sini kompak lho. Pelok. Mak jedor. Ya kowe. Kompak. Dor. Mak jedor sik, mak jedor ngono lho. Timbang rene sing tak dor dhewe sik. Ya, Enteng. Emak jedor. Boy wangi aku nu nyapul. Penonton ki ya ngerti. Modele karo aku men sak senti. Pisan kan jajal pisan. Ndang tole. Ndang tole lek aku wangi. Aku tangga mulai. Mbok muni dor lho, Lek. Ya muni dor lek. Pisane.
Pisane, Mak Jedor. Hah? Iya ya wis to. Engko tak paringi. Mak Jedor, Mak Jedor, Mak Jedor. Bledas lho, bledas lho. Bledas lho. Malah mercone sing medhot. Mak Jedor, Mak Jedor, Mak Jedor. Dor. Makasih. Tenang luar biasa. Aku iki jenenge Kirun. Wong omahku saking Madiun. Disangoni kula matur nuwun. Warga Ngawi gotong royong guyub rukun. Sinden cantik niken salindri. Daleme saking Kediri body seksi wajah cantik sekali ora larang sapa wae dilayani ndang nanggapo ndang nanggapo ndang nanggapo dagelan gundul jenenge mondol untune ketok mecongol dagelan mondol pancene konyol sayang rupane lah kok kaya konci Bakul kunci. Bakul kunci. Kaya kunci. Lho kok iso entake ning I lho. Sukon wulane kok. Lah arek kudune? dhewe. Kudune ya konci. Tunggalé darat di serius niken ben ngrungokne iki Ramadan tahun iki Nggih. Oh lungguh neh. aku ki ya banyol ya serius aku dagelan suwek lho Mbok didondomi. Kok suwek to? Tuwek. sapa ngelokne aku tekek waplok sandal das Sampean mboten tuwek sik enom sampean nek nek tuwek rak dipangan codot. Lah iya. tak brongsong to kanggo ngadepi ya ta iki bar bodo selo besar bar kuwi sura taun kowe ngrungokne omong-omongan karo Naryo bajingange Dol. wong kuwi ya ora nanggap ae lho Pripun? kowe melok aku apa melok kono Melok kene. Ketoke gedhi kene ketoke. kowe sesuk kono nyewu Kang Bejo kowe teko piye pengen disewoni sura ngarep ki wong dagelan dalang sinden iso laris nek iso nyekel kun 5 perkara kowe Lah. Kun sing pertama, kun mawa cahya kun balik asale kun mawa rejeki kun mawa nyawa kun mawa cilaka serius ki ilmu tuwa kun mawa cahya kuwi kunang Tok sakit kunang. lah kunang kun mawa cahya. mawa cahya enek Lampune. Oh, kunang niku mekan ya. Lip. Nyala. kun balik asale Napa niku? kundur Weh. kundur ning daleme kuwi kun mau balik ning asale kuwi balik ning asale kuwi ngono Kok ora ketut sak ampase tak bales. lah wis motone sore sampun kene wong sing mentret kowe lho kun mawa cahya kuwi kunang kun balik asale kuwi kundur ning daleme dhewe-dhewe kun mawa rejeki Napa? kondangan Undangan, mulih nggo berkat. kun mawa nyawa kunduran truk Oh iya meletos ndak. kun mawa cilaka Napa, Mas? konangan demene bojone liya Weh. wis kecekel ya syukur kuwi tok wejang aku kok Pokoke aja nganti kun heeh Kun apa? lima. Kun apa? Kunarpa.
Ya iso gua kok. Niken nembang neh. Ya nembang. Niki encil sing ngersake anu seragenan. Heeh. Napa niku lagene Kangening Ati iki elingku duet nggih. Oh bener. Nggih, sugeng dalu padalang nuwun. Kowe iki aja anu to, Truk. Gareng bakong bareng lho. Aja angger dumuk ae. Kuwi elingku duet. Nek ra roh ki tekon aku. Lah, kuwi larasene apa to? Pelok dari WMC Wayang Maniak Community Jakarta. Niki wau nggih wonten ingkang ngersakaken lagu duet, Mas. Napa? Lagune Manis sing Oke. ngersakaken Mas Mondol. Yo, anu Kangening Ati diaturke sik. Bocah tumpak Kangen ati kula tasik dereng nate mirengne niku, Pak. Nggih, mengke manis Iki lho, Apal Nggih, mawon sing nggih. apal. kan Dalam duet karo apa? Mondol. Manis kucingku kok manis. salah niku. Lah piye? Manis, Dik. Lah terus? Kowe kencing manis. Nyemoni we, nyemoni. Ora apa-apa kencing manis iso tambani. Manis kowe pancen manis tapi kowe mencret. Ning sing penting kok anu, nduk ning kan. Manis. Nggih, Pak. Anu, aku putune abahe Jendra iki kok omah, Mbah. Niku wis pokoke aku Apa? melu, Jendra. Aku pengen foto karo anu Niken Paidi. Niken Paidi. Niki lho cahe. Iki lho bocahe takon ono kuwi lho. Niken Sarip e. Niken Paidi. Ayo. Ayo. Ya, jan joget kuwi yo lek gelem, Nduk. Apa iki? Napa, Pak? Anakku. Nggih. Kan lagune no. Lah Jendra ning ndi ya? Lah niki. Joget. Gurilas. Gak joget ora tak sawer kowe. Oh, ngadeg. Joget. Oh iya, sini tak sangoni. Kowe ragile kuwi Ragil. karo bojo Cina. Namanya siapa? Dra, Oh, Jendra. Kelas berapa? TK, TKB TKB. Umurnya berapa? 7, Putrane sapa? Joko Ireng, Joko Ireng. Joko Ireng iki lho. Joko Ireng wae. Dra. Putune sapa? Abah Kirun, Mondol kaya kon. Tol, Banter loh. Wis. Sukses Jendra. pokoke. Jendra. Wis lah. Madhep rene tak tembak. Apik. Niku lho. Abahe niku lho. Anu nyangoni. Abahe nyangoni. Nang abahe nyangoni. Nyangine piye? Jendra putune Mbah piye? Lho sik. Kela. Sik ta salatullah salamul. Sik ta rasa Sama ben kanggo musik. kendang tok. Salatullah. Salamullah, Allah Toha Rasulillah, Salatullah, Salamullah, Yasin Habibillah, Jendra putune Mbah Kirun omahe saka Madian, duwe akeh sak triliun, aku disangoni matur nuwun. Ndak nek sangoni. Yo njaluk. Lah nek bapakmu jenenge to. Jendra anake bapakku jenenge Joko engengen tengrane neka senengane nulungi kanca aku di bapakku kaya kaya Janaka. si cah cilik iki jujur. Cah cilik iki jujur. Dra, ciri-cirine bapakmu piye? Dagelan kundul jenenge Mondol. Jenenge Mondol. Bocahe untune medhosol. Untune mendoso. Mondol kaene ngompol. Mondol kene ngompol. Nek petuk, nek petuk. Nek petuk. Nek Nek petuk petuk. aku, nek petuk aku. Tarane botak. Itu gane bae. Iki lho. Sing dikiru bae. Apa disangoni lho, disangoni. Lho, 50 ya.
150. 50 Pak Abang. Abang, Ngerti. Engko jaluk pakmu. jaluk pakku tak tonyo. Aduh. Wow. Pikir-pikir bedino ning kono jet ning kamar. Wis ngancam kelas 4 arep pindah nang Madiun. Loh, nyapa Ken? Lah ki aja cilik Oh iya, iya. SMA. Fitrah heba. Fitrah. Jane kowe jane ya arep tak amplop. Engko nyuntikne mondol mencret sedina. Lah ngapa wis ben urusane arep modar ya Kok karepe. pokoke mondolku nek mulai karo aku ndol kok langsung tak lebokno UGD. Yo, Iya. lagune manis yo. Manis kowe pancen manis. Yo. Ayo, ngadeg Ra. Jangan lo. Joget Ra. Joget. Ayo Dra, joget. Lah, lah, lah. Kene. Cicira, cicira. Manis dik, kowe pancen manis. Tambah manis, yen kowe ora lamis. Yen mesem manis
matur nuwun. Pisan Kas, iki ana apa kangen ning ati? Yo, iki sapa iki? Sing nembang sinten? Yo ben sidan-sidan iki. Oke. Yuk, diaturke to, langsung seragenan, Mas.